Diaturke setunggal lagon pambuka Mas Alit monggo kinarya miyak sepening swasana. Bapak Ibu para tamu mligi keluarga ageng saking Pejaten ngaturaken wilujeng lenggah ngantos dumugi purnanipun pahargyan wonten ing siang kalenggan menika. Monggo.
murwakani hadicara ingkang angka sepisan inggih punika pambuka. Ngancik hadicara ingkang salajengipun inggih menika pambagya Yuwana Raharja ingkang samangke badhe kapratitisaken panjenenganipun Adimas Marianto. Atur ingkang salajengipun inggih menika atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Besan utawi ingkang Hamakili. Hadicara ingkang angka sekawan inggih menika tanggap wacana ingkang samangke ingkang badhe hanawung krida panjenenganipun Bapak Trituti Budi Santosa minangka tuwa-tuwangganing warga masyarakat Padukuhan Widoro. Hadicara ingkang pungkasan inggih menika hadicara panutup. Wonten ngersanipun sagung para lenggah kakung Mbah Putri murih hadicara wonten titik kalodhangan enjang menika kasembuh saking pangayomanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi hadicara menika mangke wilujeng boten wonten alang setunggal menapa. Mila monggo sareng-sareng kita buka kanthi waosan basmalah kanthi kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Rumambat hadicara ingkang salajengipun pambagya Yuwana Raharja ingkang samangke badhe kasulih salirani panjenenganipun Rayi Mas Marianto. Wonten sanipun Bapak Tukiat Mbah Ibu kasuwun jengkar saking palenggan minangka hamba ngampingi panjenenganipun Bapak Marianto. Nuwun sewu keparenga kula gempil kamardikan panjenengan sami rikalanipun nembe eca sekeca wawan pangandikan. Awit kula kumawantun ngadeg jejeg wonten ing ngarsa panjenengan sami boten ateges kula ngirangi tata trapsila anggah ungguh sopan santun. Awit aurat mundi dawuh saking panjenenganipun pamangku gati nun inggih Bapak Tukiat dalah Ibu ngatemi estunipun marak matur piyambak hanamung kapurba dene kawontenan sak sampunipun karawan panjenengan sami ajrih kawiyos sing lati hamung gandhek sak lebeting jangga. Mila miji dhateng kula supados ngaturaken wasing gati. Hanamung sakderengipun kula ngaturaken menggah wasing gati, Bapak Tukiat dalah garwa lumantar kula. Sinajan tos sampun kapenggalih kasep. Ngaturaken pambagya wilujeng. Sugeng rawuh saha sugeng lenggah. Dumateng ngarsanipun sagunging para rawuh, para tamu undangan kakung Sumawana Putri, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Kadang Besan Sutrisno miwah kula wangsa. Ing saestu Bapak Tukiat dalah garwa keluarga Sinengkuyung. Ing mbok bilih anggenipun nanggapi karawan panjenengan sami boten saged caos pasugatan papan palenggan ingkang sarwa sekeca awit sedaya saking winatesing kawontenan. Milanipun Bapak Tukiat dalah garwa keluarga Sinengkuyung nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang ngatur salajengipun nggih menika ngaturaken menggah wasing gati. Wondene wonten ing dinten rikalodhangan punika kadang kula sepuh nun inggih Bapak Tukiat dalah Ibu ngatemi perangan hanetepi darmaning ngasepuh ngentas pitulus mala kramakaken putra kakungipun ingkang sesilih Eko Wahyu Pradana kaijabaken kalian Genduk Ayu Wulan Retno Asih putra estrinipun Bapak Kadisa dalah Ibu Karjiem ingkang pidalem wonten ing Pejaten
RT Gangsal RW 3 Giriwungu Panggang Gunung Kidul. Wondene ijab kabul sampun kaleksanan. Rikala dinten setupahing Surya kaping 18 Juni 2000 selangkung. Ugi sampun sah tumrap sak tataning negari, ugi tumrap sak tataning agami. Milanipun Bapak Tukiyat Dalah Garwa wonten ing dinten rikala dangan punika marak mbuja miwaha ngunduh mantu. Milanipun ngaturi dhumateng ngarsanipun sagunging para pinisepuh, sumrambahipun dhumateng ngarsanipun sagunging para rawuh kakung miwah putri ing sak perlu nyuwun tambahing donga pangestu dhumateng ngarsanipun temanten kekalih. Ing mbok bilih Sri Atmaja sekalian anggenipun ngancik wonten ing bebrayan enggal. Dadosa ingkang keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sagunging para rawuh kakung miwah putri lan ugi Bapak Tukiyat Dalah Ibu Ngatemi ing mbok bilih sakmangke marak mangarsa lumantar kadang pramuladi mangarsa caos unjukan miwah segahan lir samukawisipun kersa angrahapi kanthi mardu-mardikaning penggalih ngicalna raos jiguh miwah perkewuh lan ugi kasekecakna anggenipun sami pilenggahan ngantos paripurnaning pahargyan punika. Bapak Ibu ingkang sadu kinurmatan, saderengipun hadicara kalajengaken hadicara sumene langkung rumiyin. Mbok samangke saking panjenenganipun Bapak Tukiyat miwah Ibu saged hanyaosaken unjukan miwah daharan kasuwun angrahapi kanthi mardu mardikaning penggalih. Minangka nyuwak sepining swasana wonten ngersanipun Bapak Waras kasumanggaken. Semoga gawe talining iso cethu ngono ya Mas ya. Lah, karang ya iki tunggale cok nggo dagangan amben dina iki lho. Nek wong lanang ya cengkok lah. Cengkok, nek wong wedok luk. Wah. Pamane dilokke wah cengkoke waras ki apik ngene. Kayak pamane weh cengkoke jamilun ki. Luke apik. Wis tau ngerti po lukku. Nek nembang lho. Oh nek nembang. Wis tau ngrasake lukku. Urung. Lah cengkok karo luk lho Cah. Kowe nek pengen takono lho Supri. Heeh. Operatore kulino soalnya kan kulino ngladeni penyanyi-penyanyi sing model kurang piye. Nah. Cengkoke ben cetha piye. Luke Jamil lagi kurang cetha dikapake ngono to. Ngatur kae lho jenenge apa kae pijetane. Untiren son. Halo semanis nang sam make monggo Bapak Ibu sampun ngasta Monggo unjukan. Bapak Pun Ibu kersakaken. Mbah Kung pun resepi. Nggih. Wes wenggon kula
si bodang jenar ipo bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo Disenggak iya Mas. Kendangnya rada ngetan ben Mas Waras joget. le ngegongke anu iki nganggo joget barang iki Nganggo waduh borongan iki. Oi. Alon-alon kanca-kanca. Ya terus. Aku arai joget ya Mas. Asik. Awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mopeng mitiranggo unggoleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak rindhe saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan belakae tak jaluk tak ojo ngicik dan kuning hak gawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane ora gampang atiku kekiwang liyan yen si podang andukut ati kepraman Naramanja hatiku tak sayang datira tak seranani sun pikat pulut bendo munggah ning balono gendong ngarep wah abot deh apa ya abot masakan munggah aku wedi nang ngapunten nggih Pak Lurah ayo rasa melayu Ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran wah nek kene kebak anggoleki sing tak sayang mopen mitiranggo wah kene iki kebak bener goleki Iya. ora krasa esuk awan nanti wengi panas Nah, berapa? Iki kudune nggo payung lho. nganti liya kang nyayang tangeyuk kleyang-kleyang
ketimbang liyan yen si podang andudut ati kebraman nora menda ati kota saya datera tak seranani sun pikat mulute benda iyalah Pun ngiras pantes Bapak Ibu ngelajengaken nginpun gerhal pasugatan unjuk dahar kasumanggaken. ngantuk. Nah, wedange dasare panas ya ora, anyep ya ora, tapi sedengan. Sedengan, selenger. Seruput ngono ora mlosoh. Anggere seruput ya cekit ya. Jiwit kancane. Tak kira nyakot pacitan. Ya arek tak cokot panas. Pacitan masa panas. Lah iki dintas kawaja ki mungkin ta. Dahku sumarang rasa apa pancen teko
Tunggal langgam puyung niku sampun kaparsa Bapak Ibu lumantar widuat iku kula ing sampun nderek sowan wonten ing Dorono kae sing adoh karo aku. Heeh. Iya, aku tak karo Pak Lasio. Lah iya. Weh, Pak Wagiman, Ding. Pak Ojo Lasio terus ki sapa ta? Lasio ki artis. Artis to. Artis kok ya. Pak monggo monggo. Artis Diri Cahya. Oi. Oi. Oh. Welok tenan goyang. Aja. Monggo Kang Mas Wagiman. Esuk awan neng omah wis. Iki sisi deman, Dede podang kuning. Lah. Yo ngalah dadi lali aku yo. Kegancangan Kuwi podang kuning yo Pak Wagiman. Nadyan kowe bocah gunung. Mlebu ref. nadyan bocah gunung kang duga anripo. Nah. Ketadak. Ya. Ayo. Jiwa raga Ampun wong kamprung kehormatan mamprung ngarepi juwo. Ayo Mbak, ayo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omasa isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembakan. Berita kehilangan telah ditemukan anak. Jadi lah ya. Dang, joget. Sololololololo, jos. Pak Wagiman disawer. Kok beda?
bocah kene kadukul limbung jiwa raga kehormatan hae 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 Isih pon tak Mbak iki? tesih Oh, isih ya dipangan. piye to matur sembah nuwun nggih bundaku sayang Iki anakku Mbak. oh layak Lah iya. Beda. Iki wis santri, engko kowe tak sawen ya Pak. balekke ngono Lah iya, engko tak sawen tak balekke ya Pak. Iya aku. Ketok iki mugur titipan saka ngomah nek. Iki entuk arisan semen kok Mas. Iki kur settingan. Entuk arisan semen Nggih, kok saya kok nyawar kono aku. oh iya siap siap monggo pun lajengaken ditutup nggih Nggih monggo jangan tutup. Aku ora iso nutup, Mbak. Tutup karepmu ora karepku aku biasane. berarti jenengan ki namung bikak tok Aku niki buka trok. ah mbok ditutup kepen. Gah. ah. Aja nesu, Mak. Aja nesu. Ya kok iki tak golek masalah ning kene iki. Nah. Pokoke Iki engko ibune tekan dalem gombalane dibunteli kabeh. Ngene-ngene. sasat Mas Randal biasane nang PP. nggih mboten Nggih. guyon guyon ya Pak Nggih, ditutup, Mbak. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Apa tak isine? kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan heha Nggih. Menggah ingkang dados wosing pisowan kula wonten ing kalodhangan enjang siang punika inggih awit nyendikani menggah ingkang dados pamundhutipun Bapak Tukiyat sekalian Ibu rikala dinten ingkang sampun kawuri lumantar panjenenganipun Bapak Duta Saraya wonten ing dinten setupahing Surya kawan 18 Juni ingkang sampun kapengker sak sampunipun risang pinanganten kekalih kaijab kabulaken kanthi absah saha sampun sinerat wonten ing pradata inggil wonten ing kantor urusan agama Kapanewon Panggang mila wanter dawuhipun panjenenganipun Bapak Tukiyat dalasan Ibu bilih wonten ing dinten Minggu Kliwon warsa Surya 21 Juni warsa 2000 selangkung ingkang supados trisang pinanganten sarimbit kasowanaken wonten ing dalem Widoro Giripurwa ing mriki ingkang supados kasowanaken wonten ngarsanipun Bapak Tukiyat saha wonten ngarsanipun para pepunden sepuh wonten ing Kukuban Widoro ing mriki kanthi menika karana sampun dumugi dinten ingkang kapilih mira malaksawan kula wonten ing kalodhangan enjang siang sumik menika kejawi nglarapaken ugi kinen hangaturaken risang pinanganten sarimbit wonten ngarsanipun Bapak Tukiyat dalasan Ibu namung semantena bilih saklebetipun setunggal minggu risang pinanganten sumondhok wonten ing pangkonipun Bapak Kadisa tiyang sekalian mila dados tanggel jawabipun Bapak Kadisa kekalih lajeng kara wau sak tengahipun mergi ugi dados tanggel jawabipun Bapak Kadisa mewah rombongan pramila wonten ing titi wekdal enjang siang punika kula caosaken miwah kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Tukiyat dalasan Ibu menggah awon miwah saenipun putra putri pinanganten kekalih ngengeti bilih kekalihipun saestu tesih ijem wonten ing salwiring reh patembayatan agung kanthi menika sembur tutur miwah uwur kasumanggaaken wonten ngarsanipun Bapak Tukiyat dalasan Ibu
Linangkung wonten ngarsanipun sagung para pepunden, para pinisepuh wonten ing Kukuban Widoro ing mriki. Murih ing samangki risang pinanganten sarimbit dadosa putra ingkang miguna dhateng kulawarga, miguna dhateng tangga tepalih, langkung-langkung sageta miguna dhateng nusa miwah bangsa tuwin agama. Atur ingkang salajengipun bilih marak sowanipun Bapak Kadisa tiyang sekalian anggenipun nglarapaken risang pinanganten kekalih saestu mboten saged mbeta miwah caos punapa-punapa. Namung sekedhik sarana kemawon ingkang kala wau pun beta dening kadang-kadang wiranem ingkang saestu mugi saged hangen-rengi menggah ingkang dados kabetahan wingkingipun Bapak Tukiyat dalasan Ibu. Sagung para pinisepuh, para lenggah kakung miwah putri ingkang sinuba ing pakurmatan. Atur ingkang salajengipun bilih marak sowanipun Bapak Kadisa tiyang sekalian wonten ing enjang punika. Ugi kaderekaken sanak kadang tangga tepalih mitra pitepangan ingkang sedaya saestu namung badhe nderek asung donga dhateng risang pinanganten sarimbit. Namung kuciwaning manah marak sowanipun saestu namung gedabyah ngebaki omah mboten beta isining gabah, saestu namung damel sebah ing manah saha damel repotipun Bapak Tukiyat miwah Gutrah. Kanthi nek mrika ing mriki lumantar kula saestu nyuwun lumuntiring pangaksama, namung ing ajeng wonten salah satunggiling rencang pangombyong ingkang beta sarana kekadangan ingkang pun tata saklebetipun dlancang seta linempit ingkang winastan tali asih ingkang menika dumateng ngarsanipun Bapak Tukiyat sekalian Ibu kasuwun jengkar saking palenggahan anampi sarana kekadangan kasebat. Dumateng ngarsanipun Ibu ingkang tinanggenah nyaosaken wekdal kula aturaken. Atur ingkang angga salajengipun ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pemindan. Nanggung sanipun Bapa Kadisut tiyang sekalian garwa sumrambah para pinisepuh ugi sesepuh wonten ing Kalurahan Giriwungu ugi Padukan Pejaten. Sampun minangkani panuwun lan pamuridipun kadang kula pun Bapa Tukiyat tiyang sekalian. Wekdal ingkang sampun kauri Bapa Tukiyat tiyang sekalian masrahaken dumateng anak kula pun Eko Wahyu Pradana ingkang kasuwun kaijabaken kadhawuhaken kalian putra putripun Bapa Kadisa tiyang sekalian ingkang sesilih denok wulan rena asih. Alhamdulillahirabbil alamin, sedaya sampun lumampah lan ugi sampun kapinangkani. Sehingga anak kula kekalih sampun sah miturut tatanipun agami lan pemerintahan wonten ing kapanewon panggang wonten ing kantor urusan agami. Mugi-mugi anggenipun ngancik lelombanipun bebrayan inggal anak kula kekalih dadosaken keluarga ingkang bagya mulya wiwit wekdal menika dumugi sak lami-laminipun ing sak temah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Atur ingkang salajengipun ugi ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Wonten ing wekdal kalodhangan menika kadang kula pun Bapa Tukiyat tiyang sekalian nyuwun dumateng Bapa
diso yang sekalian Sri pinanganten sarimbit unggung dalem menika kasuwun kalarapaken wonten ing rompok kula mriki. Ing sak perlu badhe nyuwun jurung donganipun dumateng para pinisepuh jaipun sipun wonten ing Kukuban Padukuhan Widoro lan sakedenganipun. Inggih menika mbuja wiwaha. Ananging ndadosaken kuciwa ing manah dumateng Bapa Kadisut dalasan keluarga ageng saking Kalurahan Giriwungu ugi Padukuhan Pejaten. Anggen kawula nanggapi sae papan palenggahan pasugatan kirang trep lan mbetisaken kuciwa ing manah. Wipun pilenggahipun boten trep kalian kawontenan saestu kula atas nami keluarga Bapak Tukiyat yang sekalian nyuwun pangapunten saagengipun. Bapak Ibu wonten ing titik kalodhangan menika ternyata tanpa pengetahuan panjenengan kita kedatangan seorang artis nasional dari Mbak Tantri Kotak yang notabene adalah band yang sudah beberapa tahun yang lalu. Ada yang tahu lagunya? Tak ada niat menyakiti, inilah hatiku. Pantasnya kamu mencintai yang juga cinta dirimu. Cinta kamu. Yang tahu lagunya silakan bernyanyi. Semua lepas ikatanmu dengan aku, biar kamu senang bila berat melupakan aku. Pelan-pelan saja. Sekali lagi pelan-pelan ya. Pelan-pelan saja. Matur sembah nuwun. Terima kasih banyak. Selamat untuk Eko dan juga Wulan. Semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah warahmah, menempuh menjadi pelabuhan terakhir, menikmati semua segala situasi mau
di atas ataupun di bawah. Amin. Keturunan yang soleh-soleha, amin. Monggo, sampun Pak. Terima kasih Injil. sekali Mbak Tantri, luar biasa. Sudah memberikan sedikit kemeriahan dalam suasana pada siang hari ini. Ye, matur nuwun. Spesial buat teman-teman berdua. Suatu malam ada bercerita, hawanya lagi di jalur yang sama. Bacaan dan doa yang mulai berbeda, ego dan air mata kita bicara. Berdamai dengan apa yang terjadi, kunci dari semua masalah ini. Iyo, jujur tak mudah untuk melawan pergi. Ini soal hati bukan yang termangu
Luar wali-wali, biasa aduh. sekali. Yo. Kedaden tenan duwe omah sing ra berisik. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Cilup. Oke cantik. Ini cantikku, sayangku di tengah sini. Ngobrol ra ono entene tengah wengi. Tetes sampun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tanah. Angkat maju sini. Mlaku teko tuwa bebarengan. Wis ngancani aku selama ini. Wis iso saling nguat-nguatke. Godha wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Akan laku ning jaba penter tenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Mahuk. Ayo goyang cantik. Deket ya. Iyo. Langgengken asam supaya Hei, cok. tulisan Asik goyang Mbak Erlinda. Sampai bawah. Mugi sawang sing ngancani. Setya tulus ku anggon dampingimu. Pitorogo gandeng tresno. Ngobrol ra ono entene ning tengah wengi. Tetes sampun sing ngancani. Terus Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan. Suwon wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling nguat-nguatke. Godha wong liya sing ra seneng nang iki
Thank you cantik. Makasih ya.